Aku jaman monyet jek cilik ngono kae. Pajik jaman cemong ngono kae. Tak bacok ndase tenan. Sopo? Anoman. Mbok dadi menungso ki aja kakean ngrasani lho. Becik mulat sarira angrasa wani Mas. Anyel. Tanpa lelabane Petruk Anoman saiki ora iso. Jaba nite kreta Dursasana nyungsung Warada. Paman Sengkuni medaling Jawi nitih bendi Dursasana nyungsung werti. Paman Sengkunar medaling latar nitih dukar Dursasana nyungsung kabar. Paman Sengkunos ndase atos cangkemmu le. Mbok sing tatan karo wong tuwa kok. Aku ki pakmu cilik. Kok ngarep dirungokke penak lah kok bareng tekan keri-keri kok ngatos-ngatos ki ndas. Wis suwe le ndas ki atos ki wis suwe. Ening enten lho ndas sing empuk niku nggih enten. Sangkemmu mesti ngono kuwi nek dikandhani wong tuwek. Kula pun karata marma cumadung dawuh paman, Kang Putra Jayadrata cumadung dawuh paman. Kula swatama cumadung dawuh paman. La papat kula. Papat Sengkuni paman. Ya opo kabare, Pan? Kula pun durma ganti, Pan. Pate Harya Sengkuni. Kang Putra ngaturaken tirta Cantaka tirta banyu Cantaka kodhok Papat Sengkuni kaya kodhok. Ya ora apa ta? Nguman-nguman karo wong tuwek. Maman. Paman Sengkuni. Kula pencit. Citraksi nyung sok kabar paman. Wis. Paman Sengkuni ni. Kula pun citraksa Kula nyungsun kabar man. Awit sedaya niku kedah sing ati-ati. Nek mboten ati-ati saged kecantol wek. Ya ngono ki ta. Ra apa. Wis Kurawa ora usah kakean gunem sing baku. Saiki para Kurawa do lakonana telunga niku napa mawon Paman? Siji ngrungokno, angka loro ngrasakno, angka telu nglakonana. Merga kowe bisa tekan kene iki sing bayari negara, kudu bisa nindake apa kang dadi dawuhe dulurmu tuwa anak Angger Jaka Pitana. Tekan kene iki sing dipamrih ora ana liya kejaba mung supaya ponakanmu Si Lesmana Mandrakumara bisa jejodohan karo putrane putri Nalendra ing Dwaramati. Si Endang lara temon ngono. Ning syarate iki mengko kudu bisa mateni si Petruk. Merga Petruk nunggal karep karo kekarepane wong Ngastina. Nek Petruk isih urip, Petruk isih meger-meger urip ning jagat raya iki, tangeh kelakone ponakanmu bakal entuk bojo. Ngono. Mula dina sak mengko siyagakna para wadyabala. Aja nganti slendra kang dadi rasamu ya Ngersata Kurawa. Ngastina krit lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel gaman. Dina iki anggonmu dandan aja kok kendhoni ning kepara kencengana. Goleki Petruk kantong bolong ketemu karo Petruk rasa kesuwen bondo tangane serimpung sikile babaten gelune. Wah. Inggih ngestaken dawuh man. Swatama wonten dawuh paman. Metuwa njaba. Nabuh bendhe kaping 3. Pisan dandan kaping pindho lumpuk kaping 3 kabodholake. Nuwun inggih dhateng sedika amit madal pasilan paman. Mangsah nembah kang piniji Sang Swatama
nenggo bidal undang wadya bala mangko rumahap kang para wadya nganti dawuhira tan wonten kang samya kantun nenggo dawuh bendhe bidal budaling prasata Kurawa kalamun Cinandra lumaris lampahi. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Para tamtama lumaksana magita-gita.
ripah loh jinawi karta Aku jaman monyet jek cilik ngono kae. Pajik jaman cemong ngono kae. Tak bacok ndase tenan. Sopo? Anoman. Mbok dadi menungso ki aja kakean ngrasani lho. Becik mulat sarira angrasa wani Mas. Anyel. Tanpa lelabane Petruk Anoman saiki ora iso sukses kaya saiki. Isane kok nggur nyangkem wae, isane nggur janji wae ning ora tau menehi bukti, ora tau menehi kasunyatan. Bacok ndase. Sopo? Anoman. Ngerti ya nek kedadiane kaya ngene nalika cilikane Anoman jaman cemong kae. Kepruk ndase. Sopo? Anoman iki lho. Sembah sungkem pangabekti kula katur Raden. Ya wis tak tampa. Wah edan tenan Petruk iki. Asli sak nomer iki. Truke. Enek dompet ning guri jigloke ngene sapa? Ayo genang nggon aku. Anoman. Pun dangu Den. Pun dangu. Siin aku. Pudangu. Iki kok ya ora omong-omong mau. Lah omong wae wis dane tak kedhepi piye nganggo kacamata ireng kok sapa sing weruh. Petruk, dalem. Petruk, wonten dawuh. Besok i wong kaya kowe iki nek mati sing bosok cangkeme sik. Dilebokne kulkas no. Ben awet. Kowe ana apa? Kowe golek Anoman, kowe ora usah ngelok-ngelokke aku, ora usah ngrasani aku, ora usah maido aku. Kowe iki sak wanci-wanci ana mara bahaya. Wes la iki. Nih, mara bahaya. Aku ki mesti muncul. Cerita lara-larae piye, sejarahe piye. Nggih, ngaten. Ndara Anoman kula badhe matur. Niki wau jane kula dikongkon Bapak Semar. Kyai Semar, nggih. Ngongkon kowe ngopo? Sowan wonten ing Dwaramati.
Perlune ngebun-ngebun esuk andhe Jawa sore nglamar anak puponipun sinuwun ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna sesilihe endang lara temon ngaten. Arep dinggo sapa? Lah niki Bapak Semar niki nggih ngangkat anak pupon. Oh, dadi anak pupon arep dientukke anak pupon. Nggih. Anake Kyai Semar sing pupon anak angkat jenenge sapa? Asmane nggih menika adik kula Bambang Senet. Bambang Jemblung. Bambang Senet. Tak kira sing dirabekke Bambang Jemblung mboten. Bambang Senet lah niku ngelamar dilalah kersane ngalah sing sowan teng negara Dwarawati niku mboten ngemungaken Petruk kantong bolong. Ning ana tamu liyane, ning ana dayoh liyane. Tamune sapa? Rawuhipun sinuwun ing Mandura nggih Prabu Baladewa, nggih Prabu Balarama. Perlune Prabu Baladewa. Lah kok dilalah? Dilalah niku kekarepane kersane Prabu Baladewa niku nunggal karep padha niate badhe ngebon-ngebon esuk andhe Jawa sore nglamar Endang Lara Temon. Kanggo sapa? Kangge wong Ngastina. Terus Prabu Baladewa niku dikongkon dinuta karo wong-wong Ngastina kalian Prabu Duryudana ken nglamarke Endang Lara Temon kanggo putra Ngastina Raden Lesmana Mandra Kurawa. Umara Mas e. Umara. Nah terus wah Prabu Baladewa muntap lir kinetap. Wah mangar-mangar katane. Petruk. Ngaten niku. Ngamuk Prabu Baladewa, dipadani niate kok, dipadani tekate kok. Ora ngajar kowe Petruk. Wani madani karepe Prabu Baladewa. Lho lah kok malah aku sing mbok cengkiwing. Mboten niku lho iki conto rasa nyengkiwing aku. Nggih. Nesu geger. Lah nek wong siji musuh wong siji senggel kula siap. Lah terus, lah perkarane Prabu Baladewa didekengi karo Kurawa komplit sagamane, komplit sak pusakane. Kowe ora iso nandhangi. Oh mboten saged. Arepa dikaya ngapa lan kepiye? Arepa ngendel-ngendelke, arepa waniya. Nek wong siji musuhe wong pirang-pirang niku bakalan kentekan tenaga. Wong siji musuh wong pirang-pirang. Trisam no. Jor rusuh kowe. Sewandri Gandara kula nyuwun senjata pengayoman. Kowe njaluk apa? Kurawa mang tandangi masalah Prabu Baladewa, problematika masalah Prabu Baladewa kula ingkang badhe nandhangi. Ning para Kurawa jenengan singkiraken, kula nyuwun pengayoman Den. Aja kuwatir, aku sing ngayomi, aku sing bakal paring payung pitulung marang sira Petruk kantong bolong. Nuwun nggih sembah nuwun Kurawa tak dadakane Petruk. Nggih, ingkang atos-atos Ndara. Hanuman malumpat sampun prapting witing naga sari mulat mangandhap katingal manut yayukura king